Ndak boleh ngono kuwi, ndak boleh ngono kuwi. Masa batek kok yo ngono. Iki sing boy gawe dolanane ayo gelut iki lho. Barcelona. Kurang dijaluki tulung bangsa ngonoan. Enek dalang sing tau mayang ditanggap bangsa ngono. Sing rong enek iki dagelan. Dagelan ditanggap lembut niku. aku penyanyi Pak. Aku tahu ngono lho ditanggap bangsa lembut. Lembut apa saking lembute ra bayaran kuwi. Lah yo kan kuwi mulai niki acarane. Aja guyu tak tau kapuk lambene. Kelingan kok. Iki acarane anniversary. Paham ora? Ini suatu percontohan yang sangat luar biasa. Lah iso iki pernikahan koyo ngene iki lho 50 tahun Pak Eko. Pernikahan sampean 15 tahun kudu geger. Mantlemu aku wis 30 tahun lebih. Ayo 30 tahun. 30 tahun iki kok. Contoh kaya Mbah Teguh. Mbah Teguh kali Mbah Sri kuwi bareng tak takoni kuwi resepe loro tok. Loro apa, Pak? Sing wedok donga, sing lanang kerja. Lah, nah niku donga kali kerja. Donga tanpa kerja ndak enek gunane. Mboten wonten. Iku enten artine lho, Pak. Apa le? Wong wedok kudune donga. Donga iki aja kendul ae mengo. Lah wong lanang nek wis ngerti enek sing mengo kudune kerja. Kerja iki Aja mung mlungker. Oh iya. Aja mung mlungker saja. Oh iya. Tegese donga kerja. Nek mlungker tak ora kerja kan gak enek penghasilan. Sang wedok ning omah ngewangi donga. Contoh sing apik kaya ngene iki. Nek contoh kados kula, piye carane keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Lah opo? Aku kok iso ngomongi masyarakat sing hadir. Wong awakmu lu pindho. Ya ampun tak bacok di aku. Gua coba ngene kene. Iki ditanggap percintaan kok iki. Aku kok iso umpama mene tutur ngono kuwi. Ora usah dituturi. Lah cara sampean iki ngomongi ngene, ngomongi masyarakat. Nak piye carane awake dhewe ben ra tukaran terus karo sing wedok. Nggih lagu lawas selesai, Pak. Apa? Lagune nak njajal coba pelok. Iya. Umpamane kowe dadi bojone Pak Eko. Kowe dadi bojone Pak Eko. Sapa? Iki dadi bojone bojomu. Wih berkecap nih. Kalau kacau becok, ngono kok sapi deng. Ayo. Contohnya umpamane iki Bu Sri. Heeh. Mbak Teguh, zaman nom-nomane. Nah saiki wis ora apa-apa mlakune wis wae. Zaman nom-nomane. Iya, kok Pak Teguh kuwi guruku lho, Mas. Masa Biyen Bayo kereng ora ukur. Ndak, sabar, kemlinti wean. Pak Teguh masa tuwe wong kemlinti saiki dadi biyen zaman sing ngasto guru. Lah aku karo aku salaman matur suwun sak persis wong iki mriki nggih Pak Mbah Kong. Tak pikir kula nggih alon-alon Mbah Kong. Aja kok dikondeli, lah kok mluwu aku karo ngene. Pak masih 82 kuwi sik bergas. Pak Teguh ki energi lho, Mas. Jadi pria ini pletik ngono lho. Lho iki jane pletik percel apa? Tegese iki cekatan. Terbinas terampil. Ngono lho. Niku mestine ndek nome iki mesti olahraga. Umpamane Bu Sri iki Bu Sri karo Pak Teguh. Zaman nom-nomane. Lagune apa? Menengo to lambemu. Masa aku dadi Mbah Sri. Wis menengo. Nadane Mas. Oke, Bu, samono Bu. Wong yen lagi gandrung wis menengo. Ngono ya wong lawas nggih lho ngono wis 50 tahun yo ngimutke nganu memori dulu saat bercinta ya Pak Teguh yo nama-nama Pak Teguh mesti ngene nek ditiru yo iki ning ngarep TV apa ning ngarep bali ngarep kae wong yen karo ngirik pusing wong yen begini aku gabung yo ben chemistry wong yen lagi gandrung ayo lek ora peduli aku wedok suara wedok oke wong yen lagi gandrung ora peduli bledos seudon goblok wong gandrung iki bledos udon ya ndak peduli lho Mas. Lagune wong aja baru ngene iki lagu biasa iki sapa. Ayo manut aku. Iya. Ayo kerap peduli bledos sekuno. Terus disalang rada ditirik, rada sing sepi-sepi. Wong yen lagi naksir peduli yen paranoke.
Ya wong loro mari ku kursi digawa ning kamar. Asik ning kamar terus kan. Iki contoh, iya. contoh sing nom-nom lho. Mari ngono ning kamar tuku blek ning kasur, terus Irung bangir duweke sapa de? Ya. Irung bangir ya duwekmu Mas. Kuwi ngeleng-eleng biyen ya. Lambe tipis duweke sapa de? Lambe tipis ya duwekmu Mas. Janggut nyatis duweke sapa de? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangke ane duweke sapa de? Pokoke awak iki kabeh duwekmu. Oh iya. Lah wis ngono. Karo ning pojokan kasur. Langsung anu tak baca ndasmu. Pojokan kasur, kursi kasur. Iki piye iki piye? Takut ah. Iki wedok sing tak. Yo. Oke, masuk. Ya, kowe ngalem iki. Ngalem. Ya. Iki. Irung bangir duweke sapa de? Irung bangir lambe tipis duweke sapa de? Janggut nyatis duweke sapa de? Janggut nyatis yo abangke ane duweke sapa de? Kabeh iki yo mari kene yo dienggo wae. Barat minggu terus turu dewe-dewe. Tenagane ya wis entek-entek dewe. Sesuk terus dilanjutne. Iki lagu ora ana terusane. Menengo ya cakeme. Iki ngono ora ana tutukane. Iki ngono ora ana terusane. Wes mandek ta? Wah, rusak. Rusak piye? Tawar takku. Omong piye? Wes mandek tem goblok. Goblok piye? Ayo, takon batang ora kena dendeke. Batang piye? Alas. Pokoke wis ngelundas ae. Wes. Wah piye? Delok dhewe kono delok dhewe. Ya, krek tenan nek bocah kok mas aku. Kancane ngeluh biasa piye. Ngoten niku Pak Eko. Nggih. Ngoten piye? Wes susah. Ya cok cengelmu lho, Tang. Iki ngeluh kancane terusne lho, kowe piye kancane terusne kok nang kowe mas aku. Kok piye? Ayo aji kon aja. Arep mateni kancane ya. Kancane kok piye? Nuwun sewu ngoten niku, Pak. Nggih. Dadi gambarane Pak Teguh jam. Nuwun sewu piye? Kuwi nggih arek kabel lho. Waduh.
Aku ya padha. Masa padha. Maksudnya kok padha. Lah kok piye kabeh piye ngelu lho kancane. Ah wes kan. Wes ndak kula ngene Pak. Ya cocok ngelu. Kene lho buka kene lho. Iki sapa to Pak? Loh, niki pambudutane Pak Teguh. Nggih, Pak Teguh niki pundutan putrane. Oh. Sampeyan wis kenal to? Sampun Mbak Yu kula. Sinten? Sapa? Aku ndak wani nyebut. Sapa to, Jal? Iya Mbak. Kayak kurang aku situ. Iya. Sadurunge diaturake kali Mbak Manwara, aku duwe kanca ning kene Mas Yonko. Arane Mas Yonko. Kok ya julukane. Oh iya. Heeh. Oh lah aku mau. Diudan ki akeh kanca-kancaku Pak Mono, Sumono, Pak Mono. Marji Guru. Kuwi ngunggahan. Kuwi sak komunitas Pak Mono, Pak Ko. Ya. Kamu kok yo melu ngerti kuwi lho kan. Marji Guru karo Sapa? anu Pasar Burung. Wis enak Pak Slamet wis sepuh kok. Dilangsune ya Mas. Ayo turun. Lho ya karo jeng Manwaran lho. Ah mbok liyane lho sing asli ra enek nyapu iki Mas. Lha iki cagak PLN mbok kon rene iki lho opo. Lho sing asli kinyis-kinyis enek lho kaya ngene iki lho. Lah iki yo kinyis-kinyis bintang tamu dandane ayune kaya ngene kok iso mbok sia-siane Mas. Oh, lah kowe lak ora kudanan. Kudanan. Bubur iki wajahe iki. Masa ora percaya lah wong ketok ayu ngene kok kuwi kaya awakmu tau nembak ditolak mesti tau cinta terus ditolak cinta karo kuwi pite lho ngerti lan wedok ele iki asli lho Mas asli lho Panjen bener Dem. Kadang kalau wong lek ditolak katresnane mesti malah menjelekkan tatanan terus membuat paton apa fitnah. Heeh. Patonan. Terus. membuat kabar hoe Sing Manwara aju meneng ya. Mbok ora usah to, Bos. Lho wis to. Dak yuduk seleni to. Jaranan jarane. jaluk awakmu Iki tangan kok gedang duduk ya. Sepoten nek. Jaranan jarane. Main kejane nyapa to Mas karo aku kok kaya ngono. Aku goleki bekecotmu dia. Kowe nek goleki bekecotku kono ning markasku bolo. Aku masuk markas kono Nduk cayu. Kancane iki wae ning kene. Oh, napa nggih ta? Iya Aku no. seneng lho Mas tanggapane kene. Senenge piye? Cedek markas. Cedek markas kebakecotan. Lah ngono ya nyapa. Ora iso ginjur. Pak wedok iki ya ngene iki duwe susu kok ya. Nah, sapangan drijine miji untune miji. Driji kok miji timur iki lho. Driji miji timur merongos le. Macaku. Piye? Kono lho nul. Rono. Ya berarti mlaku rene. Iya aku rono. Lho, ya tak lho, ya pra. Kleru, Pak Teguh sampean ngongkon iki kleru rene. Katanya apa? Wong yo liyane anak sing orisinil lah madhep rene. Lah kok ora asli mbok kira palsu apa piye? Heh? Rumah mbok kira aku palsu. Heh? Mbok kira aku palsu mangsane. Rumasamu. Tak kerowos lah. Ya sing males to, Mas. Awakmu gak ngerti ilmu apa chemistry mencari apa chemistry ki ya chemistry. Kowe bari uyuh. Masa ra iso mau. Ora. Anjir. Salah. Tangan lo pusing. Jajalan ambun nduk.
Ora aku. Iki wujud pendekatan, Mas. Ibarat pitik ngono kae pas arep ngendok kan. Terus sing jagone merek. Awakmu nek sing wedok mlaku ngene-ngene kudune jagone yo merek. Iki inisiatif. Umpama aku ki wedhus. Lho umpama wedhus ya. Wis ngene. Mbek. Lah, terus. Lho kudu inisiatif. Inisiatif apa? Yo ngambuk pipine to. Pipine sing ndi? Pipine wedhus ning bokong. Lho, ya pipine wedhus ning aku ngambung ning kene. Lah nyedhak ora kendongane utuk-utuk. Mbak kira Kowe wis ditaleni manglekmu. aja ngono lho. Aku ki karo Mbak Endang ki karo Mbak Endang ki arep dijak ning anu ning Amerika ki ado nek mriki kan ide. Oh ya kene berarti. Berarti aku ngejak awakmu. Lah ngapa? Wong kowe numpak pesawat ora wani yo ngejak awakmu. Aku mutah Mas numpak pesawat. Lah ya numpak pesawat wayang landing mosok sikile melu ngerem ngene. Ya sewu ngewangi to Mas. Niki diaturi mriki klentu. Lah kok kleru piye? Ya wis nuwun sewu iki. Lah Seto Tril, awakmu kan ora ngerti. Mbak Manohara. Ya pas teko dek. Wah, keluarga foto. Lho piye to dikruyuk Manohara. Dikruyuk. Lah gek teko aku ki dikruyuk. Ya lah mandeknane siji surat keruyuk campur darah kan ya iki. Ngapa Pak? Tonyo ni cah cilik-cilik. Gua kira aku begal. Berarti awakmu mau rene langsung dikruyuk metu ke mobil dikruyuk. Dikruyuk. Ya wong njaluk foto. Ora. Masa awak dikira balung. Kira acarane roh ora. Acarane apa, Mas? Acarane apa? Acarane wayangan ulang tahun anu ku lho, dalan ku lho. Alhamdulillah. Dalan diresmekne ya, Mas. Pernikahannya Bobo Teguh. Pernikahan munggah iku dene ngerti acarane apa? Kan yang keberapa menikah? Yang ke-50 tahun. Oh, 50 tahun. Jadi wis nikah 50 tahun. Iya. Kok gak waleh ya, Mas? Iki kok jane aku bocah ku susu wis kudu tak ijolne ya. Kowe tak kewak bledak kowe. Seto, awakmu nikah 3 tahun ya? Nah, Wis anak-anak berarti? kula pun anak-anak alhamdulillah kali Mas Percel iki. Karena apa? Awake dhewe wis rabi ning KUD ya Mas ya. KUA. Kula pun rabi teng KUD. Aku rabi ning KUD. Kuwi mas kawine awake dhewe selek ya, Nduk. Nyelek biasane. Kula niku cara gadah lho. Saiki umpama lho, nuwun sewu lho Pak Eko. Umpama kaya aku ngene iki lho, disahne. Ora yo ngentekne kertas ning KUA. Sebabe Lah piye wong angger setahun pisan ganti, seminggu pisan ganti. Kayak distrip wedok lanang. Jenengan iki tau kan lho iki kaya manut kebetulan. tahun tak akeh lho iki. Iki apa sing rantek? Napa-napa kelentekne? Ayo nang ndi ta yo nang kene sing mesrani karo aku. Sing alus to ngejak. Nyanyi karo aku. Enggak mau aku jijik sama elu. Lah kemana? Mau cari cinta. Iki mesti tak kulina. Tak uatem dul. Angger petok aku mesti kok sing dingano ki bokong wae lho Mas ngono kuwi. Wong wedok niki lak ditemek bokonge lak ya nek masak barang lak ya gak ada penak to Mas. Lah iya, ngono kuwi kan lho. Jarene wong wedok ditemek bokonge mari Semarang. Lah iya. Iki lho wong lanang kok iso kaya Lho iki sepon. sing asli. Lah iki asli kok ya Asli apa? Wong kena teles. Diblok. Ora, aku pengen iki serius Mas Percel karo Manwarat. Ayo. Gandrungan. Mau kan wis mbok gandrung mempramenkan Pak Teguh sama Bu Sri. Aku yo genti aku Bu Sri. Sampe malah Pak Teguh. Bu Sri wonge halus apik. Ora kaya awakmu iki lho to. Punukmu lho. Iki lho, iki bal-balan jane asline. Iki ora punuk, Mas. Apa? Iki ngono asine lemak. Lah kowe njaluk kopi mbok rawon. Cara Manuara kita sawang-sawang kaya anggun raine masak. Iki ya banci to. Ya ngono ki ya amor wong wedok, amor padha kancane lho. Iki asli. Asli. Ya asli. Delon pajahe. Dadi adine lho wae to, tenan Gun. Lha tenan kaya sapa, Pak? Oh iki. Lah ya aku wau semerep lho. Uyohe yo ngadeg iki Mas. Masa krotok-krotok padha karo aku. Masa ngadeg, ayo baleni ning.
Mas. Iya. Kudune awakmu gelem to, Kang. Aku tak mane Gusri gandrungan. Ah. Muni ku ngomong aku yo sok halus, aku sok halus. Oh ya iso halus, Mas. Iki ra dek penakno, Mas. Iya. Aku penakno yo, Mas. Wis ora iso penak, Nduk. Nyapa? Mas Teguh. Nyapa kok Mas Teguh? Oh, sing Iki nom biyen. ramen sing nom biyen. Oh iya. Pak Teguh ora kaya jenengane ngene kemlinting ngono biyen nom. Besok Nah, ini. Mas, Oh. Mas. Besok Enggak tapi tegak, enggak mungkin ngono. Besok Pak Teguh saiki to, Mas. Besok ra duwe untu ngemut permen ra entek. Bayar kuwi. Matur suwun lho Pak Teguh. Kuwi Betul. kuwi ngepasne tutuke. Lah kula ngene lho. Masa Pak Teguh ki ngemut permen kok nang entek. Besok tak pirsani lho. Ora ana untune bayar. Kuwi sampe nurung sepuh kaya soleh sepuh kaya. Muga-muga awake dhewe iso sepuh kaya Amin. Kuwi nyemut permen ngono. Sing komot apa? Aku ya kulino ngemut ya. Ngemut permen. Lah yen teman-temanku kulino ngemut besok nek travel ya ngono aku. Tapi ya udah segitunya. Aduh, tengku lara. Ayo, Betul ono. wong loro. Mergane aku mau yo nyawak lho. Sri Sri, Bapakmu kapan kowe bali? menang olahraga. mbok tepak niki nembe Aku nyeluk dadi rada mesra. menang masa lalu ini prakteknya begitu. Suatu adegan romantis antara Mas Teguh dan Dik Sri. Iya. Duh, ora sosok iki. Kayak mau lagu kawak. Ya. Aku ya lagu kawak ya ora apa-apa. Iya. Anyar ya ora apa-apa. Sing lawas wae. Mbok gandrung ya, Mas. Iya. Duh wong ayu. Wah. Pamujan ning ati. Ndak boleh ngono kuwi, ndak boleh ngono kuwi. Masa batek kok yo. Sabar bro, iki dulure sing kowe gawe dolanane ayo gelut iso. Awakmu yo. Landa ki lho. Barcelona. Kurang ajar. Ana wong sing iku diwedok-wedokne kok iso kaya ngono kuwi. Lah yo ngene atiku lara lak yo ngono. Ati kok kono ki jane. Aku mbok kaya ngene atiku lara. Atiku. Atiku. Ati kuwi ning dodo. Iki rempelo. Kaya ngene wong nandang as mara Sing wedok kok munyer kaya kutiran. Hei, aja aku ki lah kowe kita kene lho nyapa ngene-ngene kok lah aku kok gremeti ya. sing gremeti ki Aku ki menengo ngene maplek apa plek kena tok geruan kene kering kabeh Mas. Ya paling gak kuwi awakmu kan dicekel ngene blek. Terus nolak, bar nolak apik to. Heeh, bar nolak sing lanang terus dicium mak. Ngono. Kok kanggo cium. Iya to, Jo. Piye to? lah diamong ngono dadi banci terus piye Enggak pakai ciuman, enggak pakai. Ayo, gelem ora enake ya iki. Enake pemerane kuwi lho, Kang. Udah kaget, Mas. Aku tuh pengen selanjutnya ya, anak. apa mungkin bro Loh, iki Mbak Sri ki ya mungkin tonom-nomane Oh, iya, piye. iya. Tekno Pak Munya. Duh dewa Jawa Tokong Welas Gimosi. Nyapa? bocah iki kok Kowe iki boyo aja kene-kene to. Ning apa? Demek pinggang apa piye ngono lho. Lah awakmu kuwi mosok sambate Mbah Sri jaman semono ya wis ngono kuwi. Biyen yo sebasa Jepang. Iku. Ora enak. terus Saat
tiba di Taman Bulu. Kasa Taman Bulu iki lho, nggon mayit iki Mas. Tapi aku tau didengi lho ning Bulu. Aku kan mantuk bedal tanggapan karo Pak Eko. Lah aku ki penasaran Bulu ki kaya ngapa sore ki aku ron enek penampakan Mas. Penampakan wong wedok-wedok lagi ben bodho kacoan. Yo saking wedine diuber ngono ke lho. Enggak. Di taman bunga mereka saling bermesraan di pangkuan sang pria. Apa? Besok kapan tetepan Bapakmu. Semakin lama semakin mesra. Kebateren Pakmu. Aduh, nek jek enom ki kok banter ngoten nggih. Nyampok Kang. Enak susu MBG. MBG Nadamul ganteng. Terus ya cok kena muntah Gua sok monte. Pas nak lilipen monte. Sing endi? Lah kok esrek ngene. Lah ya kok pincak Mas. Pincak mana? Lilipen oh jenenge lilip kok pincak. Terus. lan wong Sang pria mendekati dengan pelan, dengan perlahan. Zamane nom-nomane Mbah Sri ki wong cemburuan. Angger Mbah Kakung iki nggodhoni wong wedok ngono, Mbah Sri ki teko omah langsung turune murep. Akhirnya karo mbak kamu dilumani murep lu. Masa semangi bolak-balik kaya goreng tempe. Terus cair. umpama sirana koda Ngopong. Kayak mutah lho. Wong ayu ki yo ngene iki. Ya ben demes ngono kuwi. tanpa sate Sasat sarah sasat tau. sasat sarah ing jelas Jane diapakne to kaya Iya jane ngene iki. Jadi iki biasa ngeblak kesetruk. Sampeyan rasa to. Kok bar iki nganu yo, nganu Mbah Nggih, karo Mbah. kok wis komplit. Heeh. nyidam pentol Ali, aku pengen pentol iki. Ora usah ngomong pentol. Nek bar iki. Bar iki pentol. nyidam sari mer Jadi tutup nih. Suatu contoh percintaan yang seperti ini. Ini nebang riyen apa? Napa? Iya. Di Napa kula? langsung mau Mas. Langsung. Mbak teko to. Oke. Monggo. Tanggal napa? Mboten ngeten, saderenge Pak Teguh kalian Ibu niki kesare duet kali sinden setunggal. Oh, nenek to, Mas. Gwendang minta sinden wanita rai barongan. Ora lho, mau jarine cek SD. SD kelas loro jadi. Iki anu disepoti mawon sekedap. Seperti ya. Oke, makanya sareng terus ibu sama bapak diatur ini. Iya. Persilakan adik naik, adik sinden yang satu. Namanya siapa toh Mas? Belum tahu. Belum tahu. Saya belum kenalan. Ya. Ini surprise buat. Oh, belum. Jadi namanya belum tahu ya? Tahu. Iya. Sepotin Mas. Ayo tak. Untuk menjemput sinden yang satu ini. Topel wong lakan. Ini kau nyuwun sinden wanita rai gayon. Iso naik gayon iki kae lho. Iki mang sing metu kok ngene antok to Mas. Oke, khusus dalu niki banci. Khusus celak markas Oh nggih. Lah menane anu Mbah Teguh kak nggih teng mriku to. Ngeses.
Masa iki olahraga pagi ngopak liwatane kono. Olahraga pagi opo? Lah iki lho seksine enak. Ah, wong ngapusi. Sopo sih? Aku tau olahraga pagi ning kono dinyang lurus engah. Pira? lah kowe kebun kowe iki suwen jam 3 olahraga iki jam 6 Oh, jam 6. Lah lurus tengah yo kemurahan aku 57 tak culne, Mbak. Lho, lah kok larangno 57? 57 tegese kasure suket bantale watu. Iya. Lah nyapor ada men. Lah nek yo kuwi kok. Nuwun sewu, Mbak. Sing dalu mak cange bulimbo. Set kalau nuwun sewu Mbak Yu nyapo ya Jal. ora nyapo-nyapo iki ngomong dhewe Dangu mboten kepanggih. Sopo sing ngomong Mam bengi ketemu Iki ning besuki besiku. Besuki, oh jenenge wae cah cilik ya lupa to. Ya bengi iki jam piro terakhir ketemu? jam 2 Jam 2 sampai saiki nek apa ra suwe, Mas? oh iya Iya. Dangu mboten pepanggihan. Nggih, alhamdulillah niki sowan wonten dalemipun Sayang Teguh. Lho kok sayang iki lho. lah kok kowe ngomong sayang Kita. Mbak Teguh ki dhisik ya karo aku. Lho, mosok ben karo aku ki ya karo kowe ben. Mbak Teguh ki remenane sinden sing lipstike abang. Lah ya apa iki berarti ya? Abang ki kurang abang ditapuki apa piye? Ya enggak ngerti. Ben kita abang ya Pak. nuwun sewu oh ngertos nggih Donje ta Mas. keluarga besar juga tahu Keluarga besar nggih tahu. emang pengen jenengan diatur mriki Jane nggih sedaya niku anu sami setuju. Mbak Teguh setuju, keluargane Setuju setuju. kabeh. Ning siji sing ra setuju. Sapa? Bu Sri gak setuju. Ya ora setuju masa Pak Teguh kok mangan barongsai. ora mungkin kok Mas, gua kula nderek Mas gini. apa? Mas Pecel kok maksudnya? kuwi lho Lah iki lho ngenyek iki lho Pak Eko nyeluk kowe. Masa awakmu dandan ayu-ayu diceluk lah ya. Ngenyek Pak Eko, ngenyek. Maksudnya ki Mas Pijes Raja Brono. nembang sing kepenak kaya nduk Mano. Kayak aku yu. Kowe mau nembang apa? Aku mau lagi bawa tok nyidam sari. Alah saiki dalane angel tulung aku. Apa? Kalah liwat terunar ning galek dadak mubeng-mubeng. Terus. Akhirnya aku mau yo ning stadion lah kon ning kono ana obrakan. Yo akhirnya rasio. Lah terus Perdebatan banyu. iki lho omong apa kok nyanyi iso ngomong Lah iya yo nyanyi to. Masa mana jembatan sik benakne iso mbek susu dadi jembatan kuwi besok arahe arep dimbrukne. Kok iso dimbrukne piye to? Lah nek gak ambruk apa yo ngadeg di jembatan. Lah muli liwat piye? lewat piye tak Lah iya. nembang ya nduk Ja Mas. nembang apa nduk cahyo Pamundutane anu mbok ndang apa Pak Teguh Pak Teguh. yo napa nun sewu Lagu ingkang klasik. Pak iya iso nyinden Mas wong. iso nyinden iso nyantet pinter Masa yo ngono bar. Apa ya ini sinden kok Lah, nyantet. iya. Nek sore aku dandani ning gone kuwi Sapa? Koperasi Merah Putih, Mbak. nembang apa nduk cahyo pelak Klasik, Mas, klasik. pelak apa selindro Nadane Mas. lho kok nada Nek klasik kene no. Pamundutane Mbah Teguh. Heeh. Nyuwun tembang klasik. Klasik. Kicau Mania. Kita mania sih kita mania iki lho. ambilmu lho ki cuma iki iso Kita mania ki anyar lho. Kan Iya, bareng-bareng. kita mania ki modern lho. Lah iya. Tapi enggak nih Mbak Teguh bisa iso kicau mania. Kan nek sing modern saiki kan semangat. Lah iki sing njaluk Mbah Teguh. Oh iya. Untuk para warga masyarakat Bundaran dan sekitar. Gaspol kok. Manukmu kok diangkat-diangkat ki lho. Arep tak tembaki ndak. terus selingkuh Lah kok biasa kaya avatar. Sing arep biasa. Jajal madhep mrene. Iya, Pak. Lah, lho.
Udah layak dangak-dangak. Cangkemku loro pajar. Kicau mania. Gaspol dangak. Gaspol dangak-dangak. Manukku siap Nembak, poinku gak keoyak ngono kae. Lah iya. Kenapa kok manuk dangak-dangak? Arep tak tembak iki dangak. Iku Manuk iku iki lho, ocean iki lho. Kudutane sapa itu Pak Teguh itu lagu sing lawas sing apik. Sing lawas. Sing klasik gawe gamelan. Ular kambang biasanya iso to sampean. Enggak tak ular Ora apal aku. Aku selalu belas. Ya setidaknya kamu kan punya. Aku saiki wis rame udara-udara. Aku wis gak tau ngapalne. Ya kok dari sinden A. Opo? Gaset aku saiki. Masa degok Kang. Kelas 1 saya. Tinggo sik toyu, tinggo sik. Diaturi Pak Teguh kan munggah jajal sepotono lah kowe nyepoti apa. Jajal sepati. Hari ini ibu sama bapak naik panggung, kok nembang bareng. Sesuai dengan anniversary yang ke-50 tahun lagunya Pak Teguh. Ya, coba Minor Mas. minor Mas. Minor. Monggo Pak. Minor bes. Minor ya Mas ya. Ya ya minor ngono to. Kono tak tunjuk wae. Duhai senangnya pengantin baru. Nyapa kok sing kesel sing rewang iki? Ya iya sing rewang kesel to. Berarti ora sing rewang. Lah sing apa? Kowe iki nyanyi apa? Iki pengantin lawas kok omongan baru. Lah iki dianyarne. Oh, diajari. Digane ya saiki ya. Iya. Monggo Pak Teguh sama Ibu monggo mriki. Sama putra-putranya ya. Nggih, Putra-putranya dari keluarga besar Pak Teguh. Amerika. Baik. Ya. Duhai senangnya pengantin baru Ngomongi kemlelete jauh. Piye kok dilas asam urate kumat. Ora sehat. Justru patut dicontoh semangatnya. Masih umur sudah tua, semangatnya jiwa muda. Salaman sik karo Mbak Kung. Alhamdulillah sehat nggih Mbak Kung. Nggih kali sehat nggih Mbak Kung. Ji, sehat Ji. Alhamdulillah. Abus. Bahaya. Lati mriki Gong nuwun sewu. Monggo Mbak Uti Tapi agak sini hadap sana. Nuwun sewu. Inilah suatu contoh yang sangat luar biasa Pak Eko. Amin. Niki perlu dicontoh untuk manten-manten keluarga yang sekarang. Iya. Nuwun sewu 50 tahun itu bukan waktu yang sangat pendek dan singkat. Ini panjang sekali. Kula pun matur dawuh Pak Teguh dan Ibu Sri pun dawuh kula kathah-kathah. Sing penting sehat. Amin. Ngoten nggih? Nggih. Jenengan nggih ngoten diparingi sehat daripun. Amin. Amin. Kula niku dawuh kula niku ngeten iki. Waduh, dawuh. Luar biasa sekali Mas Percil. Iki ben piantun tulung agung ngerti menawi Mbah Teguh kalian Bu Sri iki adalah dhisik iki juara Kakang dan Mbak Yu tulung agung. Kakang dan Mbak Yu. Happy. Niki kan wonten apa tuh ada hadiah dari saya. Hadiah spesial. Aku anggap aku ora rugi, Pak. Iya. Ya, jika hadiahnya Persiapan awakmu mau. iya no, karo aku ditanggap piye, Pak? Mas persiapan ning omah kita toto. Ora rugi nek anggap percil. Sing warna putih itu Mas. Iya, goreng. Apa tuh? Ya goreng. Walah, aku yang paling ngene iki to, Pak. Surprise saking Mas Percil. Iki kok kaget Pak Tegoro langsung mau ngene. Oh, tiba hadiah nih. Iya no. Jero putih. Ning jero sing panane putih. Heeh. Enek sungune. Kebo. Sapi. Kebo bule iki kebo bule. Bubule sapi. Oh, sing warnane
teh? Hah? Asistenmu teh kayaknya. Dudu ireng. Ini mejane sak mejane nduk, sak mejane. Meja apa, Mas? Meja beli. Bisa meja ini. Bungkur nggak. Mejanya nenek. Ojo lah iso. Mejane enek dhewe. Ya, kok mundur Kaya ngene iki lho. Sik. Awas kan. Contoh kaya aku ngene iki lho, Pak. Oh. Dadi sampean sampean tanggap sapa, jedek acarane apa? Digaene, Pak. Ya. Mas. Nah, ini. Iki kuwi kembangnya jadi pangan. Ora disumet. Ini kembang api, Mas. Lah nyampur ati wae kembang amben. Oh. Alah, berisiku iki lho, berisiku. Drijine iki lho, kecepet. Alah, cepet tenan to iku. Roti abote koyo ngono. Tak kira aku sih, ya kan awakmu goroan. Coba Iki sinak siji kok. ini karena kan anniversary yang ke-50 tahun. Iya. Ini tolong Kata-kata. Kung, Kakung. Mbak Kong ki angkong sing dhewe dadi ora anu. Anu, gak juara kok. Aku lihat juara. Duduk kuwi kok. Bereng final. Ya pikir ke final loh. Piala Dunia sik suwi. Iki dipasane dengan sampean kata-kata ke Mbak Putri. Tapi saya butuh galak. Bojone galak. Jadi gitu. Bojone Pak Eko, galak. dulu loh. Atas sono Pak Eko gak iso atas. Jenengan Pak Eko, monggo jenengan. Ini, Ngaten lho, Pak. umpama Mbah Sri diumpet nisik latihan sik ngono kuwi. Ojo. Mas jenengan mangke dawuh teng Ibu sayang. Apa pripun lah dengan kata-kata jenengan niki lagune kula totone jenengan Sing romantis, Kong. Nah, Pokoknya badhe maringne kembang Galak. ibu. Iki terus kembang kesayang aku nyang awakmu. ya pengen koyo Mbah. tojo raimu. Pripun Kakung sanjang pripun? Sanjang pripun kali Mbah Sri sanjang pripun? Menika Bu kula paringi kembang arum dhateng panjenengan kangge kesayang aku seumur hidup mugi-mugi kula dipun paringi umur usia ingkang panjang lan saged dipun paringi sehat walafiat. Amin. Panjang umur. Amin. Dipun paringi kadar rezekinipun. Amin. Mugi-mugi anak-anak sedaya dipun paringi ana kadar rezekinipun. Amin, amin. Ingkang dhateng Amerika mugi-mugi berlipat ganda. Amin. Ingkang dhateng mriki sedaya berlipat ganda. Amin. Tapi sang segede bojo kene galak. Mboten usah disebutne Kong, sing galak yo coba omongne. Mbak Kuwi ora sampe tok aku. ngene lho. Nur sewu Pak Teguh. Iki guruku tenan, Mas. Nur sewu Pak galake ibu niku kula sing matur kula. Nah. Oh alah. Riyen ibu galak niku mergo saking tresnane kali panjenengan. Oh, ngaten. Mungkin panjenengan umpama dikandelne ditokne karo garwane karo ibuke malah bingung. Malah Boten muncul. karu-karuan. Lah nggih. Jo layak untune entek bae ibuke galak to, Mas. Ora perkara kuwi. Sampun matur Kong, nuwun. niki diaturaken Diparingi Ibu, diparingi Ibu. sayangku. Terus disayang Pak, disayang. Ojo ngabuk Mbak Kong iki lho kaget. Aku pengen kaya Mbak Kong disayang. Mbak Kong ngapusi. Ngono jare kok Bu Sri galak iki. Lah, Kok Bu Sri nyowosor gitu lho. Sayangku sing ayu dhewe Dikane Mbak Sri. Dikane Mbak. Kok nek wis temen polahe ngono kuwi lho Mas. Parke Mbak, putih parke Mbak. Nggih. diaturaken. Matur suwun.
Selanjutnya dinyalakan mercone nggih, Mbak. Lilit, umumnya lilit. Lah, lilitnya di Dotet. Ayo. anu, Mboten wonten niku. putra-putrane boten mriki. Boten. Lilitnya nek. Sini. Nah, Siapa? Berarti minta siapa? Menurut siapa? ini aja nggak apa-apa koreknya, pakai korek aja. Ada ini. Yuwun, Pak Eko. Sampun Ini ngono. Diano keluarga. Tiup lilinnya. Oh, tepuk tangan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Hop. Malah disuwuk. ora dia didoni yo. Kowe ta rapi-api kok disuwuk iki lho. Iku nek nyebul karo idune mesti. Ora. Lah rene ventilasinya lho. Ojo makan nyanyi. Anu, anggur joget. Pak Teguh lek krungu musik makan joget ndak penak. Nggih. Yo. Sudah. Oh iya, terus Pak Teguh nuwun wonten pamungkutan Pak Teguh. Nyuwun lagu napa Pak Teguh? Tembangin apa, Gong? Apa, Bu? Nah, yang jati itu selalu tanya sama istri. Jangan begadang. Kula dongane jenengan kali Mbak Sri mungkin enggal-enggal dan Mbak Sri hamil lagi nggih. Ora cerdas. Mbak Kom jenengan dinyek Mbak Uti terus mboten cerdas. Kula pasane dateng Pak Galih. Pak sinten? Tak sinten? Aku kecil. Wah, sampe jare tak gareng. Ya aku sing karek. Ora apa-apa kocokku yo. Ayo, nadane begadang Mas. Seto. Mbak Kom joget bareng nggih. Joget bareng. Nggih. Nyuwun joget nih Pak Eko. Pak Pak Teguh, niki mandap napa? Jenengan joget apa mandap? Pak Sri. Gong, jenengan ada anu to? Basuri to, Gong? Kae, wis liwat kae. Nggih, Pak Teguh istirahat naon gue nggih. Nggih, dados Bapak istirahat mawon kersane mboten. Oh ngaten. Heeh. Nyuwune lagu begadang nggih. Mangke dalu. Tembangnya begadang matur nuwun, Bu Sri. Mas, Sun. ayo kok bengi didelok ya. Ngapa? Pripun? Lek kesel Pak Teguh bingungnya aku. Oh, nggih. Mati dik goleki. Iki kok mesti malam pertama iki kok. Pak Teguh apa ngomong Pak Teguh? Tapi wonten nggih menika hambatanipun upami dipun panggilkan Pak Gurungipun Pak Eko. Pak Teguh. Ke depan. Ora mboten saged ngaco. Oh, Pak Eko biyen ngono cilane. Wah, goblok. Oh, berarti sampean murid sing Tak ceritane, Pak Teguh tak riwayate tak pikir-pikir kaya aku lho, Mas. Jadi lek nek apa-apa no wis manut ibuke. Oh, Aku nek omah yo ngono. Manut to. Ya ya. Jangan jalur. Matur Pak Eko iki bae manut Matur nuwun. Dan. Bagong Mbak Uti matur nuwun. Nah, pelan-pelan mawon. Lakon aja. Ayo kok bengi didelok ya. Sik. Ayo tidak pertunjukan Mbak Teguh. Iki manis ngopi rek kan. Pak